genti nyuwun suarane Mbak Umi Hafifah iki ana lelagon tak suwung jenenge. Heeh, jumeneng luwih dhisik, Nduk. Oh, nggih nggih nggih. Mbak Umi. Mangkaraman para kadang. Iya. Iki ngiras pantes minangkani pamundhute Bapak Suratin Eka Supana. Pak Suratin. Bapak Suratin ngersake langgam Dadiati sak bawane. Ngono nggih. Menika katur penganten kekalih untuk Kidalang Wilujeng Makarya tetep sehat laris manis matur sembah nuwun nggih. Bapak Dr. Suratin Eka Supana SHS IPMH. Oh, ngono. Monggo iki sing duwe padepokan ya yung. Heeh. Sampe nek padepokane rampung ning Bayat kono, ning Bugel kono, Tirta Kencana kono. Wayangan ku dalange Pak BG, dagelane tetep nganggo Mas Gareng Tralala. Ora katut nusul pokoke. Ora katut. Nusul. Iya. Dagelan ngeyel kok, Pak. Wilujeng dalu Nduk Umi. Wilujeng dalu, Pak. Nggih, monggo menika panjenengan dipun seraya kalian Pak Suratin. Bawa nggih, Nduk. Nggih. Dadi hati ya, Nduk. Nggih, Pak Gareng. Idolane bocah-bocah niki. Kak iso bocah-bocah ora sampean ora mengidolakan ta? Lho tegese sing dadi golekane cah nom-nom nggih niki, Pak. Oh nggih, nggih. Ngantek TikTok apa HP barang nada deringe iki Umi bawa, Pak Pun. Umi bawa. Ya, kaya ngapa dimirengke suarane. Monggo. Sok menawa sampean putu wedok Mas Gareng. Pripun, Pak? Wis rasah nika-nika. Anak seniman ki ya disekolahke ning nggon seniman. Oh, nggih. Gen kaya Nduk Umi kuwi lho. Lah contone kaya Nduk Umi niki. Lah nggih. Ah, bapak ya seniman ya, Nduk? Mboten. Loh, ibu berarti ibu. Mboten. Oh, mbah. Mbah mboten. Oh, ora. Oh, berarti Mbah Cangga. Mboten. Tonggo berarti. Nggih. Oh. Nggih. Ke lambemu nek muni kok cacul lho, kok tangga. Lho kan saged mawon to Pak, tanggane seniman-seniman ning nadyan to bapak mboke ora seniman terus melu seneng kumpul Oh, seniman. nggih, masuk nek niku ngoten, masuk. Pak. Pikiranku tiwas ngrambyang. Oh, mboten. Positif, Pak, kula positif, Pak. Positif bar kula priksake, positif, Pak. Mangga. Lupa suarane pleng, heeh, si genderane ya cetha ha ya. Sing gendere anu kok lho, anake Mangsah Pati tadi. Iya.
Putrane sinten, Pak? Bocah Wirata niku. Oh. Putrane Yang Mengsah Pati. Namine Utara. Awet-awet melu aku ya, Ra. Iya. Siap Pak De. Lah iya. Ya ini meneng nek gitar kok apik lho. Ya kuwi siji loro sing ngrebab ku ya ora kakean muni nek ngrebab wah. Nggih. Senggrekane iki semarake mrinding ya. Enak. Elak. Bolong ya. Nek petingane Budi kali Gudel to apa, Pak? Walah ya kuwi racune Bagong Group nek tadi. Ya aja. Telaske nduk. Ya Tan kena ati. Ano. Numbes harta. Langgame nduk monggo dadi-ati kaya Ya, apa. Cahayu. Buka celuk Cahayu. Yuk. Sing kedua digawe irama campur sari. Iya, heeh. Mumpung Mas Tato eneng, mumpung Mas Didi ya kepareng rawuh. Iya. Komplit nggih campur sari barang niki. Nggih. Enten Mas Didi nggih sampun parang rawuh menika damel bobong mongko para kanca-kanca. Mas Didi sampun rawuh. Sampun menika ngasta kendang jaipong menika. Ingkang minulya Wah, Mas Didi. Ingkang kula takdimi Mas Didi. Wilujeng rawuhipun. Nggih, nggih. Iya. Ya.
lho, bregas to, Mas. Cocok tenan. Sanggeres Mas Didi nyambut gawe rek wis. Ingkang minulya sampun rawuh menika. Nggih. Dados saestu. Tetep ya beda. Ha iya. Pun antu-antu kala wau kok Mas. Nggih.